Lah kowe ora ngerti carane. Lah carane piye? Lho aku masih ngene iki dadi pesindene mbok dekku dukun beranak Mas. Masa? Dukun bayi berarti. Dukun bayi. Tata carane wong bayi iki aku wis pengalaman. Carane gimana? Dari mbahku wis pokoke Le, ku nek wis Pokoke anu ngandani adikku. Oh, adimu lanang. Lanang. oh, iya iki wedok celole Lah mbahmu dukun apa? Dukun bayi. Berarti mbahmu sakmene. Loh, masih dukune. lho. Piye to kuwi? Mbahku ki dukun bayi. Lah iya dukun bayi berarti sakmene sakmene mbahmu. Mbahmu kan bayi to? Rada dhuwur sithik, Mas. Jenenge iki dukun bayi ora kok bayi sakmene iki. Ya, ya, ya. Carane ngatasi wong. Carane gampang wong meteng, Mas. Oh, Nek arep kok wayahe babaran ngono ki pokoke angger tengerane wis metu rambute pindang ditarik. Kuwi mesti lahir. Akhire tak praktekne to, Mas. Mergo mbahku wis keselen akeh pasien. Langsung enek wong 10, 5 tak glithano. Glodak.